Ratih, Cahayu. Kenapa, Pak? Kowe kira wis perawan. Sekolah wis wisan. Saiki malah wis kerja. Mbok golek bojo to. Mas Dimas lagi umbul-umbul duit, Pak. Engko nek wis cukup, ya Ratih nikah. Alah. Kok ora setuju lah karo Dimas. Kerjaan wis piro? Keluargane wong melarat. Terus masa depanmu piye? Bapakku wis loro-loro nanti. Bapak pengen merupakan bojo. Kae lho. Bose Bapak mbiyen, Pak Firman. Anake lanang meh dijodohke karo kowe. Mau, Pak? Pokoke kudu anut bapak. Teh. Ate. Aku memang kerja, Pak. Cakok ngayal. Wala bocah mangkat-mangkat. Yo mak, iki memang kan. Lelet wis sugih kok kowe. Ayo. Orang gue helm. Ya Allah. Ya satu. Nah, lagi kan ayo. Ayo. Mas maning Dimas maning. Kok ngendi, Dim? Antara teh, Pak, sekalian pasar. Kuwi lho Pak kandhane. Seneng wong wedok kuwi sing setara, aja muluk-muluk. Lah piye wong senenge karo rateh tok kok. Dadi wong ki mbok yo ngrumangsani to, Dim. Kae sapa kowe sapa? Mbok yo aja ngisin-ngisinke wong tuamu to lele. Ora gampang dadi wong lanang ki. Golek liyane sing sak levele dhewe yo akeh to. Rungokno kupinge. Aja mung bocah, bojo, bocah, bojo. Memang kerja sih, Pak. Oh iya Le, hati-hati ya Le. Iya, Pak. Dim. Loh, Dim. Wis Mas tutup, Dim. Bos muda. Iya dan wis sore. Meh tuku kaos jane iki. Besok maneng wae lah, gampang. Oh iya, malam Minggu piye acarane? Salah engko, Dim. Paling nobar biasa tim kebanggaan. Dan AC Milan tim gurem wae ditonton. Mending Inter lah calon juara. Wah, seru nih. Rateh. Ya wis dan aku dhisik ya. Dan Hati-hati. Kalau operasi wong elek. Santai. Assalamualaikum, Waalaikumsalam Pak Firman. Dan monggo pindah. Ya. Telepon, Pak. Kabare pripun ki Pak Eri sehat? Alhamdulillah Pak Firman.
Yo ngene-ngene iki lah. Dan tambah ngandeng wae, Dan. Iya. Rati. Mana tuh? Ono apa, Pak? Teh. Iki lho, kayak wedang bawa kopi apa teh. Lho Pak Firman karo Deni. Sama kote apa, Dok? Mboten apa-apa, Pak. Ini lho Pak Eri. Lanjut ke obrolannya dhewe pas ketemu ini. Kepiye? Gusti, kula marang jenengan mawon, Pak. Kula nggih pun matur kali Rati. Rati yo setuju. Syukur nek ngono. Nek bisa ya ben rasa suwe-suwe. Hubungane dhewe iki wis angel. Ibarat koyo nyambung balung sing wis ucul. Ora bakal bisa nyambung. Bapak ibune dhewe juga ora pernah ngei restu. Bapak, yo pengen cepet-cepet aku nikah. Apa ora bisa disabari maneh? Aku ngerti banget kok. Ayolah semangat. Dani ngelamar aku, Dim. Bapak juga wis nentokke tanggal. Dani, ora adil teh. Ora adil. 7 tahun dhewe sabar memperjuangkan kesukabehane. Sekejap wingi Dani. Aku ora iso mbantah karepe bapak. Ngapurane, Dim. Ah, kurang ajar Deni. Awas ya. Dan tangan di baik dunia umur bakal bisa ngukur ate. Kalau aku salah anggap gue konco, lancuk. Dan orang bakal ngalah. Montane proses ora. Proses. Angkat teleponnya bacot. Cepetan, angkat teleponnya bacot. Halo? Halo, Bos. Ya, posisi neng di bro. Posisi nang markas. Bre. Oh iya, siap. Oke, aku ke situ ya. Meluncur. Oke, siap. Ditunggu. Oke, siap. Sadurunge tanggal pernikahanku singgir ke Dimas Kadirate. Oke, Bos. Kayak rate. Teh. Piye kabare Dimas? Aku wis ngomong apik-apik karo Dimas. Tolong jaga sikapmu.
Aku ngerti kaya apa perjuangane Dimas, tapi takdirmu karo aku. Dek. Tapi tresnoku ning Dimas rak bakal ilang. Teh, Teh. Dieling-eling ngomonganku. Assalamualaikum. Target turun teko. Durung paling bulan iki kelomane. Dimas! Dim! Dim! Dimas! Dim, Sadari kalau cinta memang menyakitkan Dimas! semua mimpi cinta yang tulus ku berikan kau hianati dia bersama cintanya. Entah salah siapa mungkin melupakanmu jalan yang terbaik. Harus ku akui terkadang takdir terlalu sulit ku mengerti. Tinggalkan aku untuk